mung meneng bae wae tengjan iku atiku yo loro banget. Wong aku kecilik dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora mung asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti tata krama sing becik. Ning kok aku karo mitah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke salahku apa? Mongko aku ki ujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho, ternyata jebulane oh kaya ngono. Aku mung tak empet wae nang ere. Mung meneng wae lagi ndelalah kok embu sapa kok duwe videone kok ngono njero malah di share ke sisan dadi. Ya semoga-moga podo selamat bagas suara sikap kabeh nggih. Teruskan seni budaya kita ya anak Erik ya. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.